wedok. Lanang wedok. Kok baiknya. Ndak us. Tangan apa? Piro kok iku kok akeh men? Ya oleh. Kok akeh? Dibandita kali Betul lah. Kok iso lho? Sak si Suwekne le, dari jaluk suwekne. kok wo wes. Kok iso lho? Aja le. Kalian nambah satu. Kang. Wes siji ae. Baik kok. Kok enggak nambah aja jadi. Kok Nih. Nah. wes Mbak, wes. Nah. Jangan banyak tinggi lah, ya sih. Jauh-jauh kasih kayak ini. Tuan suwekne le ada di jaluk karo ayahmu. Lek ndak terima dikon nyowek lho. Panganan lho iku. Dewe tak arep-arep gare rene. Kira lho suwek lho. Saiki rene. Lungguh kono wae lho. Mbak, sampeyan lungguh kene. Bagane iku. Lungguh kene aku lungguh kene. Lungguh kono iku. Kene mu. Lungguh kene iki. Arek, Lungguh kene. Lungguh aku no. Woi, kene lungguh mbek aku. kira di lungguhan. Mana bae? Iya. Bae kan apa-apa. Loh, Akeh men lek nyangoni. lho. Kok akeh? Kok kan kene lho. Situ. Bae anakmu. Suwek enggak gak gelem. Oh iya nyara. Suwek disuwek kok, Dok. Kene lho. Daloe kok ning sono. Kudune sing enom sing ngekeki. Mari teko omah iki. Aku sing lebih nang umur. Yo karo mlaku deh. Bisa bisa wis tuwek. Ketore sing nom pewok kok. Jalan awe. Ini tak bangku kene. Kene lah, Mbak. Gendong mari nemen, Mbak. Renale. Kene nduk lungguh, Dok. Dibedain. Lungguh. Iki sing dahi. Kalau nggak inginane ngadere do ketang dino ya kene. Apa sing dicengkeki ndayat iku? Cek repot nang gumuk Mas. Nang gumuk Mas. Kajian ngandi. Utamane lho. Jember gumuk Mas. Jember. Ngandi. Jember. Oh nang jember. Kok dadak PT dengan aku omahe ngono ya. Sapa? Kok dadak PT. Total PT ini. Dengan panoma kok dadak PT ono pian. Mbok, ana hek. Mbok tak tolo-tolo aku. Lu kan ndok yo. Pangan tondo do pendang tek, entek layane. Iya marine. Iya le, besok apa gemar lagi? Engko saiki gemar lagi. Saiki Jumat Legi. Yo ora kecoba-coba aku. Saiki mangisu. Semua apa engko? Kemana lagi? Gemar lagi. Yo. Engko Sabtu. Tapi wong mari sandingan ae. Lah yang aku kono kari mang, kewara jumpa lagi. Saya aku ya kok anu Senin Pon. Iya. Apa ora wakin bulan wis legi ae. Wis saiki jumpa lagi. Kayu ditung wis. Kaya kates kali kates. Kan aku tandurane kates setengah hektar. Hah? Loh, kata kamu kok sih? Kata siku. Pengaitan apa? Boleh kene. Itu dapat itu. Embo, mambengi kate budal kepadangan. Prabusa sing akeh. Lek wong iki Iya, sayur kolo. kanggo kendaraan, Pak. Ya, macam. Wes ndak usah. Apa sih? Pokoknya Oh, suka barang kok karep. Kena anake. Wah, aku arep Kates lho. Kates mateng dhuwur iki kates. kok iso lo? Ora kok karep. Kok iso? Yang wae dhewe. Wow, ngerampok malian rene Kok iki. mateng dhuwur iki kok tunggale. Lah, aku kan mau andek ini. Panganan Ini ya. aku anu. Rada sentimen. Kok kayak maling ngerampok rene. Menyinyal ini, aku menyinyal yang nyamai. Oh ngandung. tes. Iku dudu wong-wong. Apa sing peluk iku? Tangan lu.
Bentai ya nih. Amaku dek kulon biyen nduk ana baku mak yami. Dek kulone anu. Anakku kok ini. Anakku gak ini kayak. Apa aja. Anakmu ya rondo aku ngerti. Iya. Anak ngejak mulia. Bapak mak aku tuh. Kuliah. Jajane mau gara-gara anu apa ku gene roti. Anak ngejak mulai.